Panen bunga pepaya guys, bisa untuk ditumis nanti. Seperti ini. Andre panen telo iki guys. Engko didang terus digoreng. Lah engko wite engko diketoki cilik diencep-encep ning pinggir kene Andre. Ya ben dadi pager. Dilumpukne sik sawine. Awas godhonge ngeneki godhong sawi anu ke atas lho. Apa sik wakeh ngono wite? Guys, yang sebelah kono Pak Su lagi bakar sampah guys. Mumpung cuacane sik terang iki jadi sampai dibakar. Kayak manggisnya apa gak uah Andre? Wih wet manggis. Ini Bali suah loh. Iya sawi panenane Andre. Oh nek godhong ke atas mbok idep dilumpukne. Ambek anu ta, ambek ladingi mau. Ayo keselak mari gitu. Lagi kok karo linggis gitu. Diadai sik sawine. Cek lek ana sik lho ya. Arepe nandur sawi guys. Ditandur ning pinggir-pinggir kene ben dadi pager sampai sak merono. Ya pe tak tanduri apokat. Digeraji sak meteran. Ya wis ben kono sik engko ae gawen engko. Kuwi Mas Agus ndang cep-cepno kono. Nah iki dadi wakeh iki engko guys. Kabeh guys. Kurupe tuwek-tuwek ya tak kenek digawe ngono. Sayur. Kamu sing bolongi kok kono Andre. Sing gawe bolongan ke Mas Agus sing ngencepne. Dang sakmene Andre. Ya Andre nggo langgis. Nggo linggis kok langgis. Jarake. Heeh, lek ora dikeki jarak ya piye engko. Digrajeni dhisik. Nah iki wis arepe mulai diencep nih. Yo. Wis dikei jarak, guys. Ayo, Andre. Sing cepet. Empuk. Lumayan. Empuk lagi Pak. Empuk lemak. Iki mulai diencep-encep nih, guys. Wite sawi. Jangan. Empuk iki. Iki gedang apa ta mambu telek kucing tenan gini. Kucing kayak kucing. Ayo dijarakin, Dre. Ben gak terlalu cedek. Engko karo dijabuti to kusukete.
Mumpung udan-udan guys, dincep-encepi wine sawi, kok mesti Enggak tuh. urip. Oh, enak lagi. Empuk, lek gak udan atas ndre. Iya ta? Golek kurang jebol nih sawine. Ngopi iki atap. Kayak ngene iki lho guys, sing wis diincep-encep nih. Titik sawi ki engko bakalan dadi pager. Iki wis tekan kene iki guys. Terus iki engko sampai sak merono guys. Sampai tekan lor kono kae. Iki engko ya di sik tinggal karo Andre. Kayak ini bolongan sampai rono. Piye Andre? Atas. Lah kuwi lho jikuken sik kayune, watu. Angine sumilir iki guys. Iki nih Tegalan Buritan oma. Angine sumilir. Iki sing digrajeni sik entuk sakmene iki. Iki pirang senti ngene iki? Piye lek ngepek? Pekno ya. Kayak Andre ning kono gawe lubangi, guys. Wis meh mari san. Soale tanahe empuk kok ya Andre ya. Iki lek ora musim udan ya watos Andre tanahe. Ayo sampai tekan kono, sampai entek. Yo watune di tengahne to, dikelompokne dadi siji. Andre anu kae guys, Andre. Lah dirak-rakne rono didadekne siji, Andre. Tangane kecepet, guys. Alon-alon. Iki aku ngenteni ning kene mek gur ndorong, guys. Ya Andre nganune sebelah kono. Engko mubeng sampai sak mengulon sing diresiki karo bojoku kae, guys. Jadi ben engko dadi pager. Wite telone. Kalau babatono ya. Lore klopo lho. Wet apa to kuwi? Ya kuwi wet manggis tapi ra nek wohe ya. Sing pager kae wet apa kae? Kewetel kali ya. Yuhu, lagi ngerebus daun pepaya sama bunganya ini guys. Mantap, pakai banget. Langsung nanti disambelin terasi biar tambah jos gandos.